Dek. Apa sih, Dek? Duh iki lho scroll medsos iki lho. Kosong medsos. Saiki ku lho, aku inginane oleh undangan buwan, mantenan, sunatan, pegatan barang iku. Akeh Dek saiki, Dek. Ya mesti ae akeh. Wong bulane buwan ya mesti ae ta akeh. Akeh yo akeh, tapi yo kok iso bareng-barengan ngono iku lho. Kok iso wae bayar iki, bayar iki. Wis buwan, iku tak tumpuk iku. Ya lek katene koleksi undangan ngono. Akeh kebuacut anjene. Ngono iku mbok yo ngerti yo ya, sakjane sing undang-undang iku lho. Pas wae bayaran ta, pas wae tanggal 6 ta ora iki. Iku ngono kudu salah wonge, salah sampean. Dompete mangkane aja tipis sing akeh isine. Kok nyalano wong sing undang. Apa ngene ya, Dik? Dibuwi tulisan ae ya. Wis aja ngawur sampean iku. Isini-sini kok tulisan. Apa semoyo ae. Mben ae ditulisi mben ae aku bawa pas bayaran ya ngono. Iya lek bang titil disemayani, disemoyoi. Kok Nah saiki lho Dek, katene undangan iku wis numpuk lek ana wis 17 iku. Iku sak amplop ku kate diiseni piro? 5.000 ah, apa 10.000 ah? oh, sampean iku. Engko lek dibuka nek ngarepe kono, nek kotake ditulisi. Sampai bawa 7.000 iki lho, rai iki kate dagek endi? Dagek iki dengkul. Ya ora ngono Dek. Ya gak apa-apa, engko merem cek gak isin merem ae, ngono lho. Wis saiki ya aja kakean rame. Wis kono lho, wis ndang golek utangan sapa ta sapa geng ngisi amplop iku lek ora duwe. Ngono ae lho, kok repot-repot. Utang meneh. Utang ae. Anjene lah kari dompet kok kosong kok kopiah. Dompet itu sing isine sing akeh ngono lek buan santai, kari ngisen-ngiseni. Puancet ae.